wapi dari golek cewek iki ben uwu-uwunan ndek sawah ngono lho. Motone padang ora picek, motore yo wapi ganteng ngene. Astrea ora setia. Modal Astrea bandingno karo Ninja, ya mengkis-mengkis no sayangku. Hahaha. Jujur saya bilang kalau Sani tak tahu, saya juga tahu diri tak mungkin saya mau ganggu. Dia yang gatal-gatal sah, dia yang mati gila sah. Sekarang kau emosi baru kau mau rancang sah. Duh, iki mau entek kok ora bensin iki. Model 5.000 iso muser-muser uwu-uwunan karo Zange iki. Tak budal goleki kancaku mau lho. Pipine poli ora ana wong mau dodoni iki mau. Number 2. Lapa kowe? Lek Iki lho lek bedili mono gini lho gue. bedil manuk lek. Bedil perawat ta bedil rondo marem lho lek. Rene se oh lek iku jago-jagongan karo batu le lho. Ngene iki ayo dolanan kok isa cilik kae lho. Dolanan opo lho? Nah, dolanan ngene iki lho, Lek. Dolanan opo iki lek? Biasa iki gedul cilik lho. Dolanan ngene-ngene iku. Iya. Ayo nek ono Ayo. Yo. ayo. Wih. Ya, iya. Aku. Iya. Ayo. Ya. Coreti gue. Ayo. Wah. Ayo. Wah. Oh, tak coreti gue. Ayo. Wah. Number 3. Marem ya. Marem. Kok jaman cilik ya. Iya.
ana ngene-ngene ya. Aku tak mulai sik ya. Iya, iya Aku weh. ana urusan apa ngarit. Iya. Sudah boleh memulai. Ada iki. Mari jenggo dolan nggone kancane kok mogok iki. Buah sisa. Lebih iyo ana sih matang ketok e. Iyo matang tenan. Buka no bongi. Mai jauh. Punangan.